Woi, pa. Wong meri, Pak. Penak. Barane, Pak. Oh, Pak. Hei. Kenapa? Tereng, mobilnya aja melaku. Ayo, Pak, rekam nek, Pak. Ya, siap.
bersama kami. Presiden WPPB Ponorogo. Pilih jerem buatan aku. Ini mulai ini sembuh kayak tau orang pelan-pelan wae mobil api nggih lho mobil niku teko riki lho niku opo iki malah tadi coba kudu asang meter ya meter meter dhewe sapa dalan iku gasro iki ora ngerti ya kan. Dadi ngene ngene wong ora tau metu, Pak. Masuk mulai rusak. Rengkone dhewe Pak trek kene. Dia teko. Lah nek niki duka. Tapi nek nek kuwi no kene iso milih iki kok duka ning kene. Lah nek kene bolongan nganggur ya pirang-pirang lho masuk. Bolongan no aku. Oh, bolongan. Bolongan karya. Hasil perburuan hari ini Pak Joko. Ayo Pak Joko. Mas orang mandek to. Apa ini error? Ayo Pak Joko. Gila-gilaan. Pokoknya mandangan tok. Ayo Pak Emin. Ayo Pak Edi.
Mau dirah. Aduh. Berarti nek wong edan. Jane tukang kon sawenan kowe. Pol. Arek ngecep iki kowe. Nggih. Iki lho pan ora nek loro-loro nol buas lho, Pak. Nggih arek siji-siji, tapi siji-siji nol malah medeni lho. Yo arek nang kene langsung petangani pas gak medeni. Adem panas, adem panas. Goyang mang. Full jalan gembes. Full. Kesian lagi untuk perjalanan ke Indonesia, Pak. Ini kita se Indonesia lo. Diselingi gambarnya wong oling. Nggih. Gaspol. Nih angkutan barang. Ojo sampai tendanya tuh. Kebangan pak. Garengan ini kok. Monggo, Mbak. Tenan nih. Sumpah nak melu video. Waras apik. Lah mari monggo tak nek. Ah, nek mbok foto lho sing ngono-ngono. Ini kok ceklek kabeh to? Penting. Tak. Om penano. Garasi pun akeh. Tapi angin ini. Angin. Oh nggih. Ceklekane. Jane nggih matur. Sesuk sing budal kowe. Iya kira-kira. Tapi ra melu to. Kok ngomong loro kula dhewe nek pengen ben ngubungi Mas Amin. Saken waya tagihan to, Pak. Nggih. Ora tagihan apa-apa iki, Pak. Heeh. Iki kene wani makan mule ya apa ra jenga. Merumopat mabit. Iya.
putar balik kanan. Di Joko. Guyak guyu.